Amit-amit dagang bayi lurae. Ana apa? Ana wong elik lurae. Wong balik ngene kok elik. Juga yo. Kula lurae. Jebul garwaku wae tolan kunjengan. Iki ning jero kamar. Tadi blodor dipangku bocah lenan iku. Dipangku kalih bocah lanang niku. Kurang asmane. Mangko dhisik di sana. Sugih kendel Gondowani. Lebu taman Porolinggo kanthi jawab marang garwaku wae tolan kuyengan. Sopo tenane aran? Aku Damar Wulan. Yo jenenge Saulan. Mboten Saulan lurae. Damar Wulan. Yo Damar Wulan. Murbismo minak jinggo. Yo Damar Wulan. Tak sengaja nganti aku carem asmara kelawan garwamu. Ing ujug aku mung kepengin ketemu Ijen lan Ijen kelawan kowe Murbismo. Sawise kowe bisa ketemu Ijen padha Ijen kelawan Murbismo. Yo minak jinggo. Aku minta sraya saka Praja Majapahit kang supaya ngendakake pakartimu Murbismo. Jebul minta sraya ing kraton Majapahit. Jebule Senopati. Yung Damar Wulan Murbismo. Yen pancen kowe sawijining satriya teng Tegdaya. Ayo tinggal kadul. Sandira aku. Monggo lurae. Ora cocok karo jumbare ya yo. Pun matek nggih bangga iya lurae. Kula saka kuwi yo. Pun lurae. Dagangan marise Damar Wulan. Mergo esuk barengi kletek ing Surya. Bakal tak pocok janggane. Sirahe bakal tak tanjir ana ing alun-alun Kadipaten Blumbangan yo. Ngoten lurae. Sing ati-ati. Iya lurae. Mateni wong. Enek gawean kok njogo mayit. Wong bapak mati tak tinggal golek tayub kok. Wis ora dadi abdi apa-apa.